Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalendra Bekmarwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Purda kura reka giri-giri Ronanggono magawiya gelarira wang-wang Dimas Sedewa duwe atur apa sajake wigati Yayi nun inggih sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadawadana menawi kinten sak mangke kula wantun cumalana munja katur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu sesemban kula ing Amarta Yayi darbe atur apa mara gage matura nun inggih menawi sakatahing pepunden kula kadang-kadang kula sepuh sami sarujuk bilih pustaka Jamus Klimasada menika badhe kacaosaken dhateng Koko Prabu Mandura kula nuwun sewu Koko Prabu mboten ateges kula badhe mepalangi kersanipun Maduka Kanjeng Koko Prabu tuwin kadang-kadang kula Kakang Mas Werkudara menapa Dewi Kakang Mas Arjuna nanging nuwun sewu sampun ngantos sak mangke menika panjenenganipun Maduka Kanjeng Koko Prabu gegetun dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah mila kula aturi anggelar tuwin kula aturi anggulung langkung rumiyin lire kepiye Dimas atur kang kaya mengkono Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa Pustaka Jamus Klimasada menika pusakanipun para Pandhawa mongko jagat sampun dados paseksen Pustaka Jamus Klimasada menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika dados songsong gegebenganipun para kawula sak negari Ngamarta mongko samangke Koko Prabu Baladewa paring dawuh badhe nyuwun ngampil wujuding Pustaka Jamus Klimasada kinarya nambak rengkaning praja ing Mandura sarana pustaka menika badhe kagem tumbal nuwun sewu Koko Prabu ujaring puni sepuh sami nyebataken dinggo tumbal menika apik-apike mung dipendhem nuwun sewu menika pusaka kok lajeng dipun agem tumbal menika kula nuwun sewu kula mboten lila kula mboten ikhlas menawi paduka Kanjeng Koko Prabu maringaken pustaka Jamus Klimasada Kakang Mas Werkudara sarujuk Kakang Mas Arjuna sarujuk menapa dening Kakang Mas Naluka nah kula menika ugi sarujuk nanging menawi Sedewa nuwun sewu kula kepeksa nggondheli pusaka menika Dimas Koko Prabu Baladewa nyuwun pusaka mungkin Arya Sarana nambak rengkaning praja mengko yen wis paripurna bakal dikundurake marang negara ing Amarta ya Sedewa yen wis negara Ngawandura iki mung katon padhang pusaka bakal tak kundurake aku ora bakal milik pusaka Pustaka Jamus Klimasada mungkin Arya Sarana nambak rengkaning praja inggih nyuwun pangapunten nanging upamiya namung Arya Sarana nambak rengkaning praja kula mboten lila amargi pusaka menika menawi ngantos pisah kaliyan para Pandhawa tiyang ingkang mboten remen kaliyan para Pandhawa tiyang ingkang mboten demen kaliyan para Pandhawa menika damel cintrakanipun Pandhawa damel pejahing para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti mila jagat sampun dados paseksen bilih para Pandhawa menika mboten kenging kesah utawi mboten kenging pisah kaliyan Pustaka Jamus Klimasada. Mila menawi paduka Kanjeng Koko Prabu badhe mundhut Pustaka Jamus Klimasada inggih Pandhawa gangsal kedah sowan wonten negari Mandura. Lho Gusti. Sing tak butuhke iki ming Pustaka Jamus Klimasada. Aku ora butuhke para Pandhawa. Mula pusaka arep tak gawa ijen kundur marang negara Mandura. Yai Prabu Darma Kusuma sakadang ndak keparake lenggah ana negara Ngamarta. Lah menika ingkang mboten cocok. Menika ingkang kula mboten mathuk. Menawi badhe mboyong pusaka inggih kedah Pandhawa kaboyong nanging menawi Pandhawa kantun wonten negari Ngamarta. Kula mboten ikhlas kula mboten lila pusaka kaboyong dhateng negari Mandura Koko Prabu. Gusti to. Dasarmu apa kok nganti ora entuk? Sepisan pusaka menika dados kekuwataning para Pandhawa angka kalih. Jaman sakmangke menika kathah tiyang apus-apus lho Koko Prabu. Nyuwun pangapunten. Mboten nampa kula menika wantun dumuk dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu menawi Koko Prabu menika kula senggo tiyang ingkang badhe apus krama wonten negari Ngamarta menika babar pisan mboten.
Namung kula matur jaman sakmangke menika kathah ingkang api-api tumindak sae nanging jatosipun badhe tumindak ingkang boten sae. Jaman samangke menika kathah tiyang ingkang badhe tumindak tetulung nanging nyatanipun badhe mentung menika kathah sanget. Mila samangke nyuwun sapunten kula mboten dakwa paduka Kanjeng Koko Prabu namung kula matur menapa wontenipun. Kuwatos sing manah kula inggih to menawi paduka menika mangke badhe damel sae tumraping para Pandhawa. Nanging menawi badhe damel mboten sae kan para Pandhawa, sinten ingkang badhe kapitunan tan wurunga inggih namung para Pandhawa piyambak Koko Prabu. Dua Bathur jagat pangestu ngorowe lah dalah. Gedhe cilike kowe ngarani aku yen to kadang Kumandura kuwi bakal apus krama karan para Pandhawa. Bakal gawe cintrakaning para Pandhawa sarana aku njaluk pustaka Jamus Limasada. Ya ngono apa piye? Mboten. Kanthi aturmu kang mengkono mau cetha yen to kowe ndumuk marang kadangmu Mandura. Mbok sembuh aku panjalmaning mungsuh bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Mboten Koko Prabu, kula namung matur kula mboten badhe wantun ndumuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara. Nggih. Aku tekan negara Ngamarta iki pamrihku mung kepengin njaluk tulung marang para Pandhawa. Lah kok tekan kene aku dirani panjalmaning jajalan panjalmaning musuh sing bakal gawe kawitinaning para Pandhawa. Werkudara, kowe iso ngelekke adimu apa ora? Rasaku ora kepenak, rasaku ora jenak. Lah kok dadi Baladewa minangka kadang tuaning para Pandhawa, neng kene dicecramah jenenge marang Sedewa. Wah. Sedewa. Kula wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Inggih paduka Kakang Mas Werkudara semban kula. Sing nang mburimu ki sapa? Koko Prabu Baladewa. Yen kowe wis gerang, wis genep umurmu, mestine kowe iso mikir. Baladewa kakangku tekan kene pengen njaluk tulung marang para Pandhawa, pengen jilih pustaka Jamus Limasada. Sing jeneng wong cilik mesti bakal dibalekake. Dereng kantenan. Kata-kataipun dipun semayani Kakang Mas. Wah, aja edan. Aja sembrono. Wong cilik mesti dibalekake, Baladewa kakangku mesti balekke. Yo, aku mesti balekke. Nanging nuwun sewu, kula tetep mboten ikhlas. Sedewa, wonten dawuh. Barep kakangku wis ngebarengake, aku wis entuk, Janaka wis entuk. Kakangmu Nekula wis entuk. Kok kowe ora entuk, tegese kowe wani marang dulur-dulurmu tuwa. Tegese kowe wani nglangkahi panguwasaning dulurmu tuwa. Mboten babar pisan, mboten badhe wantun. Kula menika ngungkuli dhateng panguwasipun Koko Prabu Darmakusuma mboten. Namung kula nggadahi pemanggih piyambak. Nuwun sewu pirembagan menika bedaning pemanggih menika mujudaken satunggiling kaendahan lan kedah dipun rembag kados pundi saenipun. Sampun ngantos kula menika beda pemanggih lan ajeng dipun lepataken menika nuwun sewu menika namanipun boten adil. Rasa dadah mulang wong gerang. Wah, pinter Anjara Langit, pinter Werkudara harus Dewa. Rasa dadak kakian gunem sing tanpa guna, saiki tak takoni. Inggih. Nek pustaka Jamus Limasada digawa Baladewa kowe entuk ora? Mboten. Lho, ora entuk? Mboten. Kula mboten ikhlas. Yen ngono padha karo wani karo Werkudara. Kula mboten badhe wantun. Tegese pusaka entuk digawa. Mboten. Wah. Aja mulak-malik. Aja gawe nesune Werkudara. Entuk apa ora? Inggih. Inggih. Inggih piye? Inggih nuwun pangapunten tetep kula mboten pikantuk. Mergi menika pusakanipun Pandhawa. Menika pusakanipun para Pandhawa, menawi Pandhawa pisakalan pustaka Jamus Limasada. Pandhawa badhe apes kekuatanipun Kakang Mas. Tetep ora entuk. Mboten. Sepisan iki aku takon mingkari pisan iki. Yen kowe tetep ora entuk ilang-ilangan nduk siji, aku ora sudi ngopeni adikku sing ragil. Minggat saka Ngamarta. Yen entuk diboyong Baladewa tetep lestari kowe dadi jangkeping Pandhawa. Ih, lah kok ngaten? Ya ben. Entuk ora? Inggih. Inggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten tetep kula puga mboten pikantuk Kakang Mas. Wah, minggat. Minggat Sedewa.
Werkudara. Iya. Kowe kuwi paring duka kelawan adimu ragil. Mbok anggap adimu Sedewa ngungkuli marang panguwasaning pun Kakang. Nanging jebul marah kuwalik sing ngungkuli marang panguwasaning Puntadewa jebul Werkudara. Ngungkuli piye? Lah kok dadi kowe wani nundung karo adimu Sedewa? Pandhawa kuwi sing tuwa dhewe sapa? Kowe. Sapa? Kowe. Tegese sing duwe panguwasa ning negara Ngamarta kuwi sapa? Mbarep kakangku. Kok kowe nundung karo Sedewa? Ya men. Wah, ora sudi duwe adi sing wangkal. Ora sudi duwe adi sing wani karo wong tuwa. Wani karo aku. Baladewa kakangku nyuwun ngambil pusaka. Kinarya nambak bebendu sing tumanduk ning negara Ngamarta. Sedewa ora pisan ora pindho bocah kaya keminter. Wah, anggere neng rembug mesti nyentulani rembuge wong gerang. Mesti madoni rembuge wong gerang, ora pisan ora pindho. Sagedagan iki aku wis ora iso ngampet mubal babaling nafsu sarta mubal babaling dadaku. Wekasan Sedewa takon minggat. Yen ngono saiki Pandhawa jenenge wis ora Pandhawa jalaran ora ganep 5. Wah, engko goleke liyane. Aja sembrono Dimas iki rembug wigati. Werkudara, piye? Sirku ki ora takon nesu tenan ngono kuwi mung tak nggo gegiro karo si Sedewa. Lah kok dadi malah tok tundung lunga iki karepmu piye? Wah, kowe ora konsekuen. Omonganmu ya apa? Wah, aku belani karo kowe bareng aku saiki didukani barep. Kowe malah melu nyengeni karo aku. Aku ki belani karo kowe. Lho, tegese ming takon medeni karo Sedewa, ora takon nundung lunga. Lah nek nganti kahanan kaya ngene iki lak malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Pandhawa gutang. Ora ana Sedewa. Ya wis ben, ora ana Sedewa ora apa-apa. Dianggep Pandhawa ya sakaremu, dianggep putu Pandhawa ya sakaremu. Ning aku ora sudi duwe adi sing wani karo wong tuwa. Aja Sedewa nekula ngeyel takon minggat. Janaka nek kandhani ora nggugu, ora sudi duwe adi Janaka. Yen Yayi Puntadewa ora iso dikandhani, ya wis ben ning ngono wae. Ora kon minggat. Wah, aku melu sapa? Kowe iki nek nesu galak, nek disalahke kok njur kaya ngono. Wah, mbarep kakangku. Dimas, aku ora kepareng sarta ora kepengin Pandhawa gutang. Yo, Sabubaring masewakan, si Adi kudu goleki Sedewa. Kudu bali marang Praja Ngamarta janji ora ketemu aja takon dosa. Aku ora trima lelakon iki. Wah, malah goleke gawean. Wis golek ana. Baladewa kakangku yo melu goleki. Lho, aku duwe pakaryan kudu gawe tentrem negara Mandura. Aku kudu mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yayi, kula wonten paring adhawuh. Lajeng kados pundi? Dawuh pangandika Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma babakan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Koko Prabu, kula mboten badhe owel. Monggo pusaka kula aturi nampi supados negari Mandura saged padhang lelampanipun uwal saking bebenduning dewa Koko Prabu. Tan samar pamoring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asapi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke gandeng pusaka sampun wonten astanipun ingkang Araka ing Mandura. Sampun ngantos kinten kula ingkang dados tuk sumbering perkawis negari Ngamarta. Kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dinten sak mangke kula badhe ngrencangi Werkudara langkung rumiyin ngupaya wonten pundi dunungipun Sedewa. Supados kempal malih kalian para Pandhawa. Inggih Koko Prabu kula semanggaken Werkudara. Nggih. Tanteni njaba sapurnaning pasewakan si Adyarpun Kakang golek menyang dinane Sedewa. Yo Baladewa kakangku ngestake dawuh.
Bathara. Mela dalah ora kanyono-nyono lah kok malah kanan sing tak lakoni kudu kaya mengkene nampa dukaning Kakang Mas Jodipati. Monggo Kakang Mas Werkudara kuwi wis duka karo adi-adine mesti banjur supe Purwoduksina nganti mentala nundung marang Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Ya, tinimbangane aku urip mongko ora duwe sanak kadang. Ora ana ingkang bakal isa nampa marang uriping Sedewa. Luwih-luwih aku kudu pisah kelawan para Pandhawa. Ora ana gunane aku urip ning alam padang. Bebasan wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan tak golek dalaning pati ganing atiku aku. Dewa yen nuntun wong aprang kasangsaran wong aprang yen kasangsaran nuwun sewu ndadosaken kagiat manah kula menika mboten pangling kadi Iwang Pikula Narada kencang warudayang mak papong bu bola ngali cedhe sapa sing gawe ya Sedewa Ulun Bathara Antarada nuwun sewu panjenengan menika Jawata lah kok lenggah wonten telenging wana Gusti kowe tak jarwani ya nggih iki mau nggonku mapan ning tengahing wana iki mau durung suwe merga ulun lagi wae mudhun saka ing kayangan. Kayangan geger. Ke taman gara-gara merga kita ngrasani yen to bakal golek dalaning pati wis dadi tekad ngantep kita yen to ora manunggal kalawan para Pandhawa luwung baya tekaning pati. Aja ngono Sedewa kleru. Kleru ya, Nggir. Iki pancen dadi lelakon kita. Wis kinudrat marang panguwasaning para dewa pinesti marang panguwasaning para Jawata. Kita pancen kudu nduweni lelakon ing kaya mengkene iki ning dewa ora bakal banjur wegah tetulung marang jeneng kita. Lajeng parang paduka pulun kados pundi kula cumadong dawuh, kula kedah kados pundi? Kula sampun boten dipunakeni dados jangkeping para Pandhawa malah Kakang Mas Jodipati semunipun sampun mentala dhateng ing rayipun Sedewa. Kosek, ora kok tegel karo kita iki ora. Werkudara ora bakal tegel kalawan jeneng kita. Ya mung merga nggon kita ora manut kalawan kadang kita panenggak pekasan Werkudara mentala nundung kalawan jeneng kita. Inggih, Pulun. Lah kita aja mati, aja mati. Yen kita mati tegese Pandhawa kuwi gotang, yen Pandhawa gotang ingkang wis rinantam tarik-tarik kodrating dewa bakal gagar wigar tanpa karya. Inggih. Kula namung ndederek kersa paduka Ewang Adi Pukulun. Nah ngene. Ulun diparingi wujuding gendhaga. Gendhaga iki isining wujuding busana. Busana iki kita agem. Lan kita aja lunga saka negara Ngamarta. Sawise kita nganggo busana iki mengko apa kang dadi karep kita, ulun percaya kita kuwi wong pinter Sedewa. Kita kuwi wong wasis, kita kuwi wong wegik. Petungen dhewe sarta pikiran dhewe munggo. Apa kekarepaning Hyang Jatimurti paring sandangan kelawan jeneng kita? Mekaten Bu Kulun. Ya. Menawi tela mekaten tumunten kaparingna badhe kula tampi tampanana nggih. Lan agemen busana iki ulun kondur makayangan. Lho nggih, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Hyang Adi Pukulun. Ya Sedewa.
gendhoga tak inguk. Wujuding sandangan jumbo kan ngendikaning Wang Bathara Narada. Ya, sandangan iki bakal tak agem. Sawise aku nganggo sandangan iki, aku bakal mbudidaya piye supaya ora adoh-adoh kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Sartane aku ora pisah karo kadang-kadangku pepundhenku para Pandhawa liyane. Kajarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya Wisnu Pradenta Wisnu Pradenta Wela dalah. Lah kok dadi wujuding sandanganing Nalindra. Mongko bareng ndak agem lah kok iso pas kabeh. Ora ana ingkang logro, ora ana ingkang sesak. Yen ngono iki wis dadi dawuhing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, aku kudu iso golek lelakonku dhewe. Ya. Yen to pancen kaya mengkono jagat neksenana. Aku Nalindra kleyang kabur kanginan. Dudu Raden Sedewa nanging Prabu Pandhuasmara. Niatku mung bakal praktek nang negara Ngamarta gandeng aku kuwi ratu ingkang durung duwe garwa, mongko kepengin banget aku nambut silaning akrama. Mengku sawijining wanita. Mongko ora ana lenging cip aku, nggonku kepengin mengku garwa kejaba amung putri saka negara Ngamarta ya kuwi Dewi Kunthi Talibrata. Yen aku tekan negara Ngamarta nglamar Dewi Kunthi, mesti Raden Werkudara sak kadang-kadangane mesti padha duka kapan aku iki dadi jalaran nggonku bakal males ngudi tuwuh lara wiranging atine Prabu Pandhuasmara leganing atiku. Oh, Pak. Yo. Mak jere tok tundung lunga. Yo. Mergane wah, wani karo aku. Aku wong tuwa nek diwaneni karo bocah. Wah, aku ora seneng. Luwe becik tak inggatke saka Ngamarta. Lah terus iki anak-anak dikelumpukke wigatine goleki Sedewa. Lah, Ramutu kuwi jenenge. Kuwi jenenge ora mutu. Ora mutu piye? Kowe sing nundung kok anak-anak sing dikon goleki. Nek kowe sing nundung lunga iki goleki dhewe, rasa ndaluk bantuane anak-anak. Oh ya anake sapa? Anakmu. Kongkon wong tuwa kok malah wangsulan. Nek le kongkon kuwi sing apik, sing becik tur bener, aku manut. Nek kowe kongkon kowe nundung Mak Cilik Sedewa, terus bapak ngetapi anak-anak kon goleki Mak Cilik Sedewa, tegese kowe iki gawe perkara ning ora gelem ngrampungi. Wah, ora wah-weh iki dirungokke tenan. Aku omong apa anane? Terus saya aku tak takon karo kowe, le goleki nang ndi wis coba. Sing jeneng wong minggat ki ora ninggal alamat, sing jeneng wong minggat ki nggone ora iso dipesthekke. Yen perlu munggah gunung. Manjing telenging wana digoleki. Janji ora do nemokke pamanus dewa, aja telakut terus lak deploki sirahmu. Lah, tenan ora. Iso ya elek meneh iki. Bareng ora ketemu kok dideploki. Nek cetha alamate Antasena Makmu Cilik Sedewa ning kono, ning jalan iki, RT iki, RW iki. Tak parani bakal tak jak kundur ning Ngamarta. Gandeng alamate ora cetha le arike. Mbok kaya kakangmu Gatotkaca Antarja kae. Bangun miturut karo wong tuwa. Wah, ngerti kaya ngene. Biyen arep metu tak lebokke meneh. Aten nek plebeken kowe piye aneh ora. Ono arep metu kok dilebokke meneh. Ngerti wani karo wong gerang ora sudi aku ngaku anak karo kowe. Jangan salah. Kok kowe ora gelem ngaku anak karo aku iki sing persis bapak iki meng aku. Bapak ora iso ndodok, aku ora iso ndodok. Bapak nganggo kuku, aku ora ketang cilik tur
ngetel ya nganggo kuku. Oh, bapak ora iso basa, aku ya ora iso basa. Kuwi jenenge aku anake bapak sing tus. Ning saiki Werkudara kok duwe anak sing duwe tata krama unggah-ungguh. Kakang karo Kakang Turjo kae sekali-sekali cek DNA. Kaya anake bapak apa dudu ora caturan. Antasena aja gemremeng. Wis to Dik nggenah karo bapak. Ora perkara gemremeng ki urane nggenah karo bapak. Ning iki kowe didhawuhi supaya goleki mak cilikmu Sedewa. Ya, engko bakal mangkat. Ning aku tak ngomongi karo bapak nek apa sing ditindakake bapakku jane ora bener, jane ora pas. Sing gawe perkara bapak kok sing ngrekoso anak-anake tumrap aku kuwi jenenge ora adil. Nek pancen wani gawe perkara ya wani ngrampungi nek didhawuhi karo Wa Puntadewa kon goleki nyandi mak cilik Sedewa ya goleki dhewe rasah dadak dawuh karo anak-anak. Rikat lampahing rata tanpantara prabdeng sukune ngarga Ram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos jumangkah Sang Yawara Putra Jodipati kedadak praptaning Sang Prabu Pandhawasmara ingkang wantun minggah madaning bangsal pengrawit akarya kaget nata mandura miwah Raden Werkudara wau. Hanggro sesumbar lindhu bumi gonceng kumaludha guntur ketur lumembak penyu kang kumambang lho iki sapa wani mlebu kedhaton negara Ngamarta nuwun sewu sinuwun ditepungake wae. Yen sampeyan durung tau ngerti kelawan aku Nalindra Klihang Kabur Kanginan. Jejulukku Prabu Pandhawasmara. Prabu Pandhawasmara, ya dasar kepara nyata. Sampeyan sapa? Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Sing gedhe dhuwur, wah, Werkudara. Sing nang mburi dhewe Antasena. Mau Prabu Pandhawasmara. Wah, Prabu Pandhawasmara. Prabu Pandhawasmara. KTP urung dadi mesti ya to. Wah, Antasena aja sembrono, sajaiki Ratu Nom. Ayo Ratu Nom. Wis takonono. Pakdhe takonono karepe apa? Prabu Pandhawasmara ana marang. Kowe wani ngadhep ana ing kene wigatine apa Gage? Yen pancen duwe wigati kalawan Yayi Prabu Darmakusuma mengko bakal tak arapake. Nanging yen cukup dirampungi dening Baladewa kowe kandha kowe matur marang Baladewa. Ngene sinuwun. Prataku ana ing negara Ngamarta kuwi yekti ngembandhawu timbalaning para dewa. Aku kuwi dadi ratu nanging durung mengku garwa tegese durung nyanding Prameswari. Mongko dawuhing Dewa Cetha, aku bakal dadi ratu ingkang kuncara kalukengrat jayeng bawana lamun aku mengku putri saka negara Ngamarta. Lho. Putri saka negara Ngamarta? Iya, dasar para nyata. Putri saka negara Ngamarta kuwi sapa sing bakal mbok boyong marang negaramu? Putri saka negara Ngamarta jumbo kalawan dawuhing dewa. Aku bakal dadi ratu kalukengrat lamun aku kudu bisa mengku garwa ingkang wewangi Dewi Kunthi Talibrata. Ratu Majenun. Wah, apa jagat iki ming sak godhong kelor. Ratu Nom kok gayuh karo Dewi Kunthi.
Kandha kuwi ibuku, kuwi wong wis tuwa, wis tuwek arep dipek. Pandhasmara, Ana maran. Apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu? Yen to Dewi Kunthi Talibrata kuwi wis keladuk yuswa. Kowe tak kandhani ya kuwi ibune para Pandhawa. Aku ora peduli. Gandeng iki dawuhing dewa, najan ingkang bakal ndak mengku garwa kuwi wis keladuk yuswa, ning aku tetep bakal mengku garwa Dewi Kunthi Talibrata. Mula kang saka kowe ayo. Yen ora gelem menehake Dewi Kunthi Talibrata aja takon dosa. Ngamarta tak gawe banjir getih leganing atiku. wah, Antasena kowe dalah. Iki sapa iki? Antasena. Antasena kuwi sapa? Putune Mbah Kuntri. Sing arep tok pek. Lho. Putune gedene semene iki. Heeh, mula bayangno dhewe. Dewi Kunthi iki wis sepuh. Mbaya golek sing enom. Ora, aku ora bakal gelem dhaut karo wong wadon. Liyane Dewi Kunthi Talibrata. Kena tak elekke ora? Ora. Kena tak kandhani ora? Aku ora bakal yo dipenggak dening sapa wae. Nek kowe ora kena tak kandhani, mungsuhe dudu sapa-sapa, ning Antasena. Loh, kowe wani karo aku Sing tawet dene apamu? endi? Papan moneter kadadian. Wah, kene marganing patimu barat. Iki karepe piye ana wong kok digo mlayu adoh banget. Lemu entuk sandangan endi elek? Loh. Entuk sandangan piye? Ora, aku takon tenan. Lemu entuk sandangan iki nendi? Wong nganggo jenggot barang aleman. Ora dalah. Wong ora dicukur rak kelabang. Lho. Nendi? Ora kowe ngerti karo aku apa piye? Ngerti. Nek piyai semono kae do ora ngerti karo sampeyan. Wis jeneng memper. Ning nek aku aja tok apusi. Kok dadi kowe seneng karo mbokmu dhewe iki piye karepe? Hah? Anu apa jenenge iki? Putus asa. Ora. Diputus yangmu terus kowe arep ngepek wong tuwa. Ora. Lah ngopo? Kowe wis diceritani karo bapakmu to? Monggo aku kon goleki sampeyan. Lah iki ngene. Pancen dadi niatku males lara wiranging atiku karo wong tuamu. Nek kowe ora trima, kowe arep apa? Trima wong kabeh mau lupute bapak. Upama aku ora trima, mesti sampeyan tak ajar. Ning gandeng aku trima, aku mau lagi nyelekke bapak ning bapak mangune wis wangkot atine ora gelem dielekake. Lah terus? Lah terus karepmu? Aku tetep arep mboyong Dewi Kunthi sing wigati ngapoke wong tuamu. Oh iya. Ning gawe iki do mlayu iki sapa? Gatotkaca Antarja. Lah terus piye? Nek nganti kowe diwajar aku kelangan. Lah terus karepmu? Ngene wae. Iki do apus-apusan wae. Apus-apusan piye? Aku tak mlayu rono karo ketoke kaya wis gelut karo kowe. Mengko aku nek ning ngarepe Kakang Garukaca ditakoni karo Kakang Garukaca Antasena wis perang, aku tak ngaku wis. Lah terus raimu isih wutuh, durung tatur, kok tak jebles-jebleske wit rasa kuwatir. Sing baku iki sandiwara. Sandiwara? Heeh. Wis ngono wae ya. Ya wis kono mlayu. Engko nek kowe tak sumbari, kowe cukup muni, "Lho, Antasena isih wani karo aku." Aku semaur wani wae. Terus kowe muni, "Tak sepatani lempo." Engko aku tak ambruk. Ngono? Ora nganggo perang, kene iki nggone wong perang. Awak dhewe golek lakon sing kira-kira ora ana perange. Tur kepenak le nglakoni. Ngono ya Antasena. Heeh, jungkir balik kene iki nggone. Balik jungkir kene iki ya nggone.
tiwas pamer malah kewirangan. Ya wis kono, aku manut karo kowe. Ya. Wis ngono wae ya. Iya. Aduh, Kakang Garukaca, ketiwasan Kakang mati aku, Kang. Dimas, wah kedrawasan Kak. Kedrawasan piye? Jebul ketoke enom cilik ning digdayane kliwat. Nyatane tak ketok kasudebianku, tak ketok aji jaya kawijayanku ora menang karo Pandhu Asmara. Watak putraning Jodipati aja duwe rasa kalah yen durung tekaning pati. Arep tak antepi. Aja gawe wiranging Kanjeng Rama. Ya Kang, maju meneh. Siap. Rasa kuwatir tak sumbarane. Pandhu Asmara, ana apa Antasena? Semene kekuatanmu. Lho kowe iki bocah ngeyele ora jamak. Wis diajar kaya ngono kok meso isih wani nantang. Aku gelem kalah yen wis tekaning pati. Wani karo aku sing tak wedeni apamu. Oh, Antasena cah wingi sore arep wani karo Prabu Pandhu Asmara. Tak sepatani lempo dina iki. Aduh mati aku. Entuk siji. Weh lah kowe kok mak klebuk ngono terus Gatotkaca mlayu. Ha ya ngene iki. Ora kesel ning entuk dhuwit. Iya Antasena. Iya. Ora samalik butuh gedhe barang lho. Ora. Ajar ora. Rasa werna-werna. Iya ora Antasena. Wis, entuk siji. Iya. Isih siji. Sapa? Kakang Antarja, carane ngene iki wae isih payu. Iya. Sajae kok le tenanan le gelut Dimas. Aliran tenanan piye aku mbelani Simbah Kunthi. Simbah Kunthi Kalibrata nek nganti dipek karo Pandhu Asmara, kowe karo aku melu isin, putune wis gedhe-gedhe kok dadi manten meneh. Iya Dimas, ning sajae kowe kalah. Ora watak kalah yen wis tekaning pati. Bagus. Tantang meneh. Iya, Kang. Aku isin nek nganti kalah karo ratu wingi sore. Pandhu Asmara ana maran. Pandhu Asmara ana maran. Semene kadigdayamu. Ya, pancen nggon aku semene. Nggonmu sepira? Mulai sembrono. Semene kadigdayamu. Ora sandadak mbobot mungsuh, ayo awakmu dandanana. Isih wani karo aku Antasena. Sing tak wedeni apamu? Wah, lah kowe wani karo Pandhu Asmara padha karo angkok-angkok marang neraka jahanam. Yen ngono apa kudu aku nibake daya kemandan ingkang gawe sirnamu? Ayo tibano. Luwih becik tekaning pati mbane aku kalah karo kowe. Antasena, ora lunga saka ngarepanku. Lena pangendhawu tak sepatani ora iso mlaku lempo dina iki. Weh lah kok nyoto ayo. Sukses. Lho, ngeleng wonge. Sesuk iki nek sulapan ki aja sembrono. Kowe mau muni onong paran ngono aku arep guyu lho pisan. Aku tadi suaramu cilik banget. Lah bengok kok. Nek sing jeneng bengok ki nek suarane ya mesti cilik. Lah iya. Wis do mlayu kabeh. Ayo mbahmu Kunthi wenehno aku. Kosek. Sing tuwa. Kae sing nyemelangi. Aku tak rono. Engko nek bapakmu ora percaya, resikoku. Rusia. Apa? Rusia. Rusia kuwi apa? Resiko cara bantul kidul-kidulan.
Kuwi Rusia. Ning ngantiku bapak ora percaya, Antasena ngapusi hidat mudar. des wis tegakno aku. Tak labuhi pati. Ning sing tak jaluk kowe aja mati. Ora, pokoke anggere dices ora mati. Kuwi aja ditokke, wis kulino. Oh iya. Kok njur didokke ora. Ngono wae meneh ya. Heeh. Ora nganggo perang, aku tak nyoba Raden Werkudara. Wis to. Rasa dadak ae to. Enggak. Wis ngene iki wae. Ngene iki jeng isih jalan. Iya. Wis kono, kowe mlayu rono. Ning rada diokahi le tatu. Ha iki wis perih banget e. Konjur diokahi le tatu anggape sak pinake dhewe. Iki ra wis tak jebles-jebleske wit barang. Main kita nek bar gelut. Ya wis kono aja kowe ngomong kok ndak bapakmu malah tekan kene. Yo, Pak. Pak, ketiwasan Pak. Wah, ndrawasi iki, Pak. Antasena. Oh, Pak. Wah, tiba kelumah nek karepe wong tuwa. Pandhu asmara ampuh, Pak. Simbah Putri Kunthi dikekke wae mbangane Ngamarta iki kok dadi banjir getik. Wah, yen kowe ora wani mikira, tak jajale Pandhu asmara kaya ngopo kekuatane. Sareh, Pak. Sabar, Pak. Aku durung kalah. Bagus. Watak anak Werkudara yen nganti perang kalah pateni dhewe. Yo. Maju meneh. Yo, Pak. Tak totoi patiku, Pak. Bagus. Ayo madhep rono. Tantang. Nek aku mati, Mudar ya wis. yo. Wah. Nyemelangi. Nek nganti aku tekaning pati, Watak satriya mati bakal entuk kasuwargan yen belani kautaman, belani bebener. Tegese matimu mati utama. yo. Pandhu asmara. Ana paran. Isih nang kono kowe. Ya isih arep ngopo? Ayo maju mrene yen pancen kowe kepengin jajal karo aku. Iki ning ngarepe bapakku. Sapa bapakmu? Raden Werkudara. Oh, lah dalah. Ayo Werkudara kon tekan kene. Nek ibune Werkudara Dewi Kunthi ora entuk takpek, kaya ngopo kekuataning Werkudara? Kak remet dadi kelalar awake. Aja sembrono. Wani nyumbari karo bapakku. Wani ngino karo bapakku. Tak totoi pati legane atiku. Ayo maju legane atiku. Wah, lah Antasena bocah ora kapok-kapok. Tak sepatani lempoh mati dina iki. Aduh, Pak, piye iki, Pak? Wah! Kok ora tangi? Wis ping 3 e. Ayo ya ora tepo-tepo ya nganggo leren barang. Ping 3. Iya, iya. 3. Wis gek tangi. Wah, kesel tenan belani mak cilik kuwi. Wis. Bapak wis lunga. Antasena, Piye? janjane tak rewangi kaya ngene iki aku mung duwe karep siji. Apa? Pustaka Jamus Klimasada aja lunga saka negara Ngamarta. Mongko dikarepake dening Koko Prabu Baladewa. Oh. Oh ya. Lah iya. Kang Mas Werkudara, bapakmu wis lunga, ning nek Pustaka Jamus Klimasada ilang saka negara Ngamarta, piye coba? Apes kekuataning para Pandhawa. Ning ngono iki sing tak butuhke Pustaka Jamus Limasada. Iya, Meneng, lenggah kene, rasa kuwatir.
Wis tak lakoni dosaku, dosa tak sandangi dhewe. Arep aku ngapusi karo wong tuwa-tuwa. Nek ora ngono ndak ora rampung perkarane. Arep apa kowe? Penake lenggahe mak cilik. Butuhmu pustaka Jamus Limosada. Iya, ya. Antasena piye? Drawasan Pakdhe. Lho, kedrawasan piye? Kakang Garukaca Kakang Antarja, Bapa Werkudara mlayu. Wedi karo kadigdayaning Pandhawasmara. Lho tenan. Lah kok dadi ora ana sing iso mateni Pandhawasmara ki piye? Nek nganti Pandhawasmara ora kalah karo wong-wong Amarta tegese Bibi Kunti Talibrata bakal dadi garwaning Pandhawasmara. Ha piye meneh? Nyatane ora ana sing iso nandangi Prabu Pandhawasmara. Lah terus aku ngerti nyuwun dawuh saka Bapak Kandha karo aku, Bapak ngendika karo aku nek Pakdhe Baladewa kuwi wis rawuh ning negara Ngamarta mbutuhke pustaka Jamus Limosada. Iya. Wis diparing karo Puntadewa. Wis bakal tak gawa ning negara Mandura. Nah iki ngene. Pusaka tak silih dela. Lho, arep ngopo? Mateni Pandhawasmara. Nek nganti Pandhawasmara iki ora tekaning pati, Simbah Kunti dadi garwane Pandhawasmara, piye? Apa ora ngisin-isinke? Apa ora wirang? Ya ta? Apa Pak Dar maju dhewe monggo. Ning sampean ngerti ora? Aku dilempohke wis ping 5. Kowe kuwi? Sia. Wela dalah, ampuh tenan. Sak ciptane dadi sak sediane ana. Pandhawasmara ki ming nyumet rokok kowe ora nganggo rek kok. Lho. Nganggo apa? Rokoke diwalik terus muni kobong, bul langsung kobong. Lho, lah kok dadi ampuh banget. Aku lagi wisane iki wong mudut ra nganggo rek. Lah iki nang kene iki. Nek arep weruh nek nyatake kono maju. Nek eneng apa-apa aja njaluk tulung. Lah terus pusaka tak sili. Tanggone mateni Pandhawasmara. Arta sile. Ha, nyoh sili yo tak silihke. Ning nek wis mati Pandhawasmara balekke karo aku, tak balekke rasa kuwatir dinyo tampan ana Antasena. Butuhmu pustaka Jamus Limosada to, Le? Iya. Nyo. Lho. Lah kok iso tok wenehke aku malah cepet banget nggonmu ngrebut pustaka Jamus Limosada? Ah cerdas iki rasa ditakoni. Butuhmu butuh iki to? Iya. Ah wis ning tanganmu. Lah mengko nek nganti Ratu Mandura kae goleki, ha iki perkaramu. Sampeyan sing luwih ngerti, sampeyan sing luwih lantip panggraitane. Mangsa Baranga. Terus kowe arep ngopo? Pakdhe, pusaka direbut Pandhawasmara. Ata kuku karebete. Waduh! Waduh, mati aku. Kaungkulan pustaka Jamus Miang Jimat Limosada datan saged nglawat nata Mandura Prabu Baladewa. Ical wujuding nata Mandura Prabu Baladewa perjineman gandha lumayet nengge Sang Jaramaya. Wah, mati aku. Waduh.
Ulasena. Piye? Mula kok aku ora percaya karo Koko Prabu Mandura mergane aku wis weruh. Sapa to sejatine Nata Mandura? Lah setan iki. Sapa iki? Iki rak Jaramaya to. Oh, lah. Menungso ora tatanan. Bejo urung digawa Pakdi Mandura ya. Mak cilik. Iya, aja mok cilik mak cilik ngono kuwi ndak konangan. Oh iya. Sinuwun Prabu Pandhasmara. Lah rak ngono. Lah terus Bapakmu kon rene. bapak sapa? Bapakmu Werkudara kon rene. Kandha nek Nata Mandura panjalmaning Jaramaya merga dheweke ingkang adreng bakal maringake wujuding pustaka Jamus Myang Klimasada. Oh iya. Pak. Pak. Ngopo? Rene. Gah ndak lempo. Wis ora iki wis jinak. Wis ora bakal lempo. Sampeyan tindak mrene. Ono apa? Tak duduhi rene to, Pak. Yo. Ki Jaramaya inggih Raden. Kotekan kene. Kula sesinglon Ratu Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan. Yen ngono kowe sing bakal ngrebut pustaka Jamus Klimasada. Nyuwun pangapunten. Pados tedaning baju barat kedah nedha daginging tiyang Sukerta inggih menika para Pandhawa. Antasena. Piye, Pak? Sing isa mbadharke lakon iki sapa? Sinuwun Prabu Pandhasmara. Wah, apa ya? Aku sing isa mbadharke lakon iki, Raden. Aku ngaturke panuwun tanpa upama. Ya, mengko gampang. Ya. Jaramaya. Wonten dawuh Raden. Baliya marang Dandang Mangure. Mumpung durung mubal kanepsaning Werkudara. Taitunge telung kedheping paningal randang minggat suarepane Werkudara. Wah, aku sing arep mulasara karo kowe. Waduh, nyuwun pamit Raden. Bermororeh manguswam yung ambrengeng kadi karunaning kaswa sing dosang gondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrangsang bayah Pandhasmara, aku ngaturake panuwun tanpa pindhan. Dene wis madhangake negara Ngamarta. Raden. Perkara aku wis madhangake negara Ngamarta mau sayektine mung nggonku kepengin bela marang para Pandhawa. Sabab aku duwe pamrih. Pamrihmu apa? Ora bakal ndak pindha niaturku mung kepengin mengku garwa Dewi Kunthi. Wah. Kunthi kuwi ibuku. Antaraning kowe karo aku wae tuwa Werkudara, kowe arep mengku karo ibuku. Apa ora jomplang kahanane? Ora. Nadyan to wis sepuh nang gandeng ki dawuhing dewa,
tetep bakal ndak wengku garwa. Mula kowe kudu entuk, nek kowe ora entuk aja takon dosa. Pustaka Jamus Klima Sada iso tak rebut saka tanganing Antasena, iso tak nggo srana madhange lelakon negara Ngamarta. Yen Pandhawa ora menehake, wah tak lebur dina iki. Wah, piye Antasena? Wis dikeke wae. Simbah Putri iki le randha wis suwe. Mula Mbah Putri iki mesti ngekap-ngekep guling ngono kae iki. Butuh kehangatan. Ojo edan. Ora edan, Pak. Iki kenyataan. Iki kasunyatane ngono. Wis to. Tur Pandhu Asmara iki gedhe labuhe tumrap negara Ngamarta. Ora apa-apa. Wah. Monggo nek sampean ora maringke Simbah Kunthi, Pandhu Asmara ngamuk, pusakane Pustaka Jamus Klima Sada ngamuk ning negara Ngamarta, sapa sing arep ngalahke? Ora ana to? Ora ana. Lah iya wis golek tentrem wae. Ora apa-apa. Wah, golek mbahmu ora gelem. Gelem to, yakin. Mosok ora gelem entuk nom-noman kaya ora gelem. Entuk brondong. Beruntung dengkulmu melocot. Wis ge wis. Bapak ngendika wae. Yo. Yen pancen kowe seneng tenan. Kowe tresna tenan. Aku ikhlas. Lahir batin. Yo, lahir batin. Tenan. Yo, tenan. Bumi langit nekseni. Bumi langit nekseni. Bagus. Gandeng aku calon dadi garwane Dewi Kunthi, mula gandeng Pandhawa kuwi putrane Dewi Kunthi ateges aku bapakne Pandhawa. Ora ngono to kowe ora ketemu bapak sambungan. Yo. Mula wit dina iki nek kowe tak timbali, kowe kudu sumaur ana dawuhmu apa Rama ngono. Wah. Antasena piye? Manut wae to. Iki anggere wis manut Rama ana maling ngono kae. Wah, aja edan. Ora edan iki tenan. Nek nganti ora muni Rama, Pandhu Asmara nesu dilempohke ya ndu ya. Iya. Oh piye kandhane ngeyel kowe. Yo, aku sagu. Sagu tenan. Yo. Nek sagu tenan dienggo antep-anteping pikirku coba tak jajal. Jajal piye? Tak timbali. Wah, dadak nganggo gladi resik barang. Wong sing jeneng apa-apa ki supaya apik ki ya kudu ngono kuwi. Wah, iya. Anakku lanang ngger Werkudara. Wah. Apa Rama? Rama Pandhu Asmara. Lah dalah mantep banget atiku. Putuku ngger wong gagah Antasena. Piye Mbah Kakung? Wah lah dalah. Senengku ora jamak-jamak. Ha iya Mbah Kakung. Mbok eyang ngono, Mbah aku seneng Mbah mane eyang iki ketoke kaya terlalu tata krama Mbah wae. Oh ya wis ra apa-apa. Werkudara. Iye. Sesuk nggonku bakal dawuh yen wis Pandhawa kuwi nekseni 5 cacahe bakal aku mengko garwa Dewi Kunthi. Mula wektu dina iki aku njaluk klumpukna sedulurmu 5 cacahe. Wah. Yen 5 ora genep. Lho, kok ora genep? Merga Sedewa minggat. Sedewa kuwi Adiku sing ngragil. kok lunga ngapa? Tak tundung. Jalarane Merga ngukuhi Pustaka Jamus Klima Sada diboyong Baladewa. terus yen kahanane kaya ngene iki sing bener kowe apa Sedewa? Wah, sing bener Sedewa. Lah, tegese lupute sapa? Luputku. Wong luput ki kudu nyaur keluputane. Yo. Aku kepengin Pandhawa 5 jangkep. Mula wektu dina iki kowe ora tak keparengake mlebu kedatuan Ngamarta. Ning golek ana Sedewa nganti ketemu. Yen kowe ora iso nemokke Sedewa aja takon dosa. Aku ora ngaku anak karo kowe, kowe ora kena bali ning Ngamarta. Wah. Piye Antasena? Goleki. Lah piye wong sampeyan yo salah kok. Goleki. Monggo
Simbah Pandhasmara paring pangandikane ora senemuke Maksik Sediwa ora kena bali ning negara Ngamarta. Ora diaku anak. Ayo arep piye kowe? Wah, yo. Ya piye? Sagu. Sago tenan. Sagu. Nek sago mangkat to. Golek ana adhimu Sedema, jaken bali ning negara Ngamarta. Wah, yo njaluk pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setiwo. Adikku di adikku cah bagus. Aku kleru. Aku luput Setiwo. Ayo mulih Setiwo. Aku anggere ngene iki wis ora iso leren tenan ya. Krungu kendhange rasane ning pinggul iki kaya obah terus. Oh. Dung tantung tantung blang. Dung tantung blang tung blang tung tantung tantung blang tung blang. Jangan aku bekas merana tung tantung tantung blang. Wiwen tang dan non dung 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 dung. Dung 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 dung. Dung dung piye kok do meneng? Kok do ora antusias to? Rada mundur to? Ya. Piye? Aku nek ngene iki wegah lho nesuk nek gara-gara ngene iki. Males aku, ngene iki wis mempeng e. Kono kiting mripate malah mendonong. Gong. Wis. Jare pisan kas. Ayo disemangati. Ki sing kedua iki apa iki? Oh, lagune sapa? Obi Mesak. Sing ngendi lagune Abi Mas? Sing ngendi-endi pokoke. Yo, diniati yo. Ayo. Ki golek sing dangdut rada keras. Pemane yo. Tok tok tung tok jujang jujang. Nak tung gendang nak tung ngono. Sing semangat aku joget, Petron joget, Garing yo joget. Aku wis ora joget. Aku wis ora joget. Yakin? Yakin? Cit. Nek pancen wis ora sehati, nggo ngapa awake dhewe kumpul ngene iki? Gong. Noleo. Ana sapa? Santen, semare wedhong ketok kok. Leno leh ki aja ombo-ombo. Sithik wae. Sithik, njadar oleh sithik. Kurang akeh. Noleh sing rada akeh. Ngono lho. Ngapa ya, Cel? Ayo to, gawe wis to, mbane kowe engko kepirangan. Ayo, ora apa-apa, Ndara urung tekan kene kok. Wis, Ding. Wis ndeng piye ora kok njur elek raine ora. Ora omongi kok asem kok. Isin aku. Bagong Dalam wis likodo gegojekan. weh kandhani ngayal. Kowe iki omong iso ngerti ora? Ndara wis rawuh iki kon wis legojok malah doting pecicil mripate iki jangan. Iki cah iki ngopo ya? Wong sing salah iki kono kok ngeplaki wong. Kowe krungu ora ya? Ndara ngendika apa? Wis lek gegojekan. Aku mau cicil mripate. Hah? Nantang Ndara kowe. Maido karo Ndara kowe, ha. Nek wani karo Ndara Abimanyu langkai dhisik mayite Bagong. Cah iki ngopo ya? Anggere muni kesalahan kok sapa-sapa diluputke. Mangkelake mangsane. Isin ya. Ayo isin ya wis kok gaweamu dhewe kok isin ora. Aku ora ngomongi, ora golek alem kok ndak dikira kepiye mangsane. Bocah-bocahane pancen. Weh, Vespane metu. Wis pat. Kowe ngocot. Kurang ajar ora. Bapakne kok padake Vespa. Wo Semar, kula wonten dawuh, Ndara. Aku bakal nglakoni tapa ngeningke cipta sedhila eneng kene wae.
tunggunen po Semar. Mareka den prayitna semuriris ong Semuriris eka balik ong Titioni Gandayani Trisanya Purnama sasi Nala Gareng Petruk krungu ora we ndaramu arep nglakoni prihatin sedhela tunggunen dole bapak ket mau mripate wis ngantuke ora jamak aku arep turu wong tuwekan ora Jawi Ndara malah akon anak-anake kene aku ora akon Petruk ndak iso kedisian Petruk malah ngrekoso aku reng aku mau bengi iki rondo ora leren sprene nderekke Ndara aku tak turu kowe njaga Ndara oh slontrak aku arep nganu kok dadi wadot ki ora kedisian malain Petruk ndaramu ditunggu Gong Ndara ditunggu Reng Ndara ditunggu aku ngantuk banget aku ya ngantuk banget aku semono uga bareng dangdutan iki mau jan krekes-krekes awakku Tru iya ya wis dienggo teruse ngene wae Reng gentenan kowe jaga sik engko nek wis 2 jam apa sak jam engko nggugah aku genti jaga kowe genti turu yakin iki tugas bebarengan ora kena iren kudu adil ya aku kari manut wae Rekat lampahe nglata tanpa antara Prateng sukuning arga Iram kang tumingal Kendel madyaning wana Sang Abimanyu kadhiraken Sanggerpat Punakawan catur dadak ingkang malumpat grumbul wonten sardula ingkang sakjaran teji gedene merpek yungganing risan apegik Mangkel aku gimaler. Wong kok jiri ra jamak-jamak. Reng ora trewet lho iki wong arek ngaso lho. Gareng kepruken watu sirah iku. Lah kok dadi ana wong arep turu kok rewel. Palu meneh digedhekke. Reng, apa? Dadi wong lanang ki aja jire-jire, ditoleh. Ana apa digagapi ngutang ngene iki apa ta apa nek mung perkara engko nek empring gathuk rumprik iki mak ngono lho, Reng. Tak gagapane. Ya. Mak genyu Etra. Kuwi debok bosok. Mbok ditoleh wong tak tendhangi tak pinati kowe kok. Mangkel aku, tak tambahi kornel. Wonge padake bal kok ora. Mbok ditoleh ora?
Dada nyemelangi abape. Ngopo rek? Modar kowe, Gong. Tangi ya, Gong. Anggone tak bandem ora tangi cakahe golekke tugelan glugung lho. Weh. Malah bandem. Wong apa ya kae jan? Jeleh nyawang gelaring jagat padhange rembulan. Awang ora ana apa-apa kok, Gi. Modar ora kowe, kapok ora. Kapok aku jan ora percaya karo kowe, betroke bandem betroke. Aduh. Ngapa Gong? Kena ndara Abimanyu. Cenanangan ora. Aku ki nek bandem ki mataku siwer. Kon bandem ora. Kene, kowe bae reng. Ya lah. Weh. Ngapa reng? Nolea, Tru, nolea. Ngono oleh kok jiri kowe iki bal-balane wong cah jire ora wani karo petengan kok jenenge. Semar kae, semar dislametke. Kok mentul ya, Reng? Ah kena bokong, kena bokong. Kena bokong, Semar iki bokonge empuke Raja Majama kok. Golek watuhe. Aja kok nek gagar utak men. Men ora nggo watu ora. Ora nganu. Bagong. Ngandel ora gagar otak kae. Wong macan kok diunekke Bagong ora. Kapamu kapan mulo ora sok sembrono ora. Wah. Slamet. Piye, Pak? Sopo bandem dasmu nganggo watu sopo? Men cilik kok. Cilik dengkulmu mocot. Iki lho, tatune wis sak gegem kok cilik. Kuwi berarti eling ngenani bola-bali Pak kowe. Bola-bali dengkulmu ora. Pono kawane wis ora ana. Ah, untal malang kowe, Waduh, Pak! Wah! Ya! Ketiwasanmu, kowe aja meneng wae ya, Pak. Mer, kowe ora meneng wae, Mer. Ndara Abimanyu, Pak. Ndaramu kena ngopo, Petruk? Kowe karo aku nyingkir. Ndara Abimanyu nglakoni semedi. Eneng macan mburine awake dhewe mau. Macan nyaut Ndara Abimanyu tanpa diwenehi nggon. Ndara Abimanyu diuntal karo macan. Hei! Yuk jangkem wong tuwa nggo dolanan. Semene iki nganggo antan-antan. Kaget ki mbok yo, wit ngono wae kok. Wah, akhirnya yo kaget.
Lambeku dingenek-ngenekke. Ya men kok lho semono. Piye terusan? Darahmu dipangan macan. Alah, aku seksine, Pak. Yakin ora golo. Ndara mangan macan, Pak. Kuwale. Meneng. Heeh. Rasa omong. Heeh. Iki dintekke. Ora dicokot. Ora kok. Ndara pangan macan, Pak. Ndara pangan macan. Petruk mlayu ana ing Amarta matura bendaramu ya, Bagong. Ya. Bermulore mangusum yo ngamblengeng. Wah, kaya wis adoh nggonku mlaku. Pirang-pirang desa tak liwati, alas gunung tak unggahi. Mlayu-mlayu nggih. Bagong nggih. Eneng apa? Ngaturaken duta penglawuh. Duta penglawuh, Duta kongkonan penglawuh Rajapati. Sapa sing tekaning pati? Listrik. Truk. Ora sembrono. Nek ndara Werkudara nesu, bres ngono cilaka kowe. Matur sing apik. Pedro, Nun. listrik sapa sing mati? Sampeyan niku nek tak kula ndagel sampeyan aja ndagel. Ah, materi pasaran kula. Engko njur Petro ora metu ora apa-apa nang Werkudara. Augan carane ngoten niku kula sampeyan materi karo rezekine kanca nek ngoten niku. Sapa sing tekaning pati? Kula nderekaken Ndara Abimanyu teng tengah wana mboten ngertos sangkan paraning birai. Wonten macan sing wantun nedha Ndara Abimanyu pejah dipangan macan. Wah! Nggo plinteng ora kok? Kok plinteng. Matur apik-apik kok tanpa taliwara bres neng rai sikil. Aku ya gumun kok mesti adegane ngono ya. Ndara Abimanyu dipangan macan ya, Tru? Heeh. Iya. Tekanku nganti ora iso males karo kowe. Ditenono, pajake aku ora iso males karo kowe. Nendang sirahe kakangne wong nandur bakal ngunduh gong tak kandhane. Ola dalah iki sapa? Satriya Gagah Werkudara. Kowe sapa? Sardula Seta. Aku sing tunggu alas kene. Kowe sing mateni anakku Abimanyu. Ya, dadi seni-sening wetengku. Aduh!
Abimanyu dipangan macan. Loh, kok memper? Macane ampuh. Wah, tendang ora dirasake. Cocok nganggo kuwu Pancanaka ora dirasake. Masa Ndara Werkudara kalah karo macan? Kalah. Lah terus sing belani Ndara Abimanyu sapa? Pedro, Nun. aku duwe wong tuwa. Lah nggih. Suwargi Prabu Pandu. Dudu. Loh, Ibuku Kunti arep ijab. karo sapa? Kalih sinten? Prabu Pandu Asmara. Kuwi wong tuaku sing anyar. Loh. Napa nggih? Yo. Wong tuaku ora iso gawe srana barine Abimanyu aku ora ngaku jenenge Pandu Asmara. Pun monggo mawon, Den. Meraina sumupang wangaruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkane kara saketer kene dongane ingkung lir wuwusing pene panca bebetoking ayam wana mrak manguwuking pagakan Antasena piye Mbah nganti tekan wahyaning mangsa kala dina iki lah kok dadi wong tuamu Jodipati durung bali marang Praja Ngamarta. Lah mbok ya tetaunan wis to. Nek bapak ki goleki karo wong sing nyatane lenggah neng kene. Kuwi lha arep ketemu nek ndi coba aku tak takon karo kowe. Lah ora bakal ketemu to. Lah ya sampeyan ki sing kurang gawean bareng saiki wis lunga sawetara wektu, bapak wis tindak, malah simbah sing nakokke. Mau-naune piye? Aku ora wis elek-elek to. Ning sampeyan wangkal, sampeyan wangkot. Lah ya wis monggo. Ning saka pangiraku bapakmu mesti bali. Mergo wong goleki apa-apa kuwi wis pancen ora ketemu sarta nggone ngulir budi wis ora bisa tekan sediane mesti bakal bali marang papan dununge. Oh ngono iya. Dadi ngertine Simbah bapak mesti bali. Wis to, percaya aku mesti bali tekan kene Antasena. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasah reyan
wangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiap manangkung dereng ngantos paripurna sami mbal wacana kasarupraptaning Raden Werkudara. Wah, bapakku Pandhasmara, kowe kelangan putu, bapakku. Iki kaya Werkudara. Iya. Bali kok ora bareng karo adimu Sedewa. Perkara Sedewa mengko gampang. Nanging iki ana bab sing luwih wigati. Lho, bab sing luwih wigati piye? Ngerti yo. Yen to putumu kuwi pirang-pirang klebu sing jeneng Abimanyu ya putumu. Kuwi anak Janaka. Kuwi anakku dhewe. Nanging ngerti yo dina iki putumu Abimanyu tekaning pati. Lho. Tekaning pati sebabe apa? Dipangan karo macan jenenge Sardula Seta. Lah kok dadi kowe ora mbelani karo anakmu Abimanyu? Wah, wis tak ketuk kasudebianku parantene aku kalah. Mula yen kowe arep rabi karo ibuku Kunthi kowe kudu iso mateni Sardula Seta. Kowe lah keparat karepe dhewe. Nalindra ngamarta wong tuane Pandhawa Prabu Pandhasmara kowe sapa? Sardula Seta. Lho, yen ngono kowe engkeng mangan putuku Abimanyu. Ya, ora bakal bisa urip. Wis dadi isen-isen ning wadukku. Ora tok balik tak pecah siramu. Ah, grak-grak limpah. Aduh. Rukat keket Sardula Seta miwah Prabu Pandhasmara. Nalika semanten oyahan ayo Baskara titi mangsa. Ical wujuding Sardula Seta nengge babar sejatining wujud panjalmaning pandhita ing Kendari Sada Begawan Anoman ingkang kancing gelungipun Kinarya Tapa Nata Ndarawati miwah datan katunan Raden Abimanyu. Prabu Pandhasmara bali asal mula bukaning wagil Pandhawa Raden Sedewa. Wah! Iya, Dimas. Anoman. Abimanyu. Inggih Kanjeng Rama. Wah, Sedewa. Inggih, Mas. Tak goleki ndi malah neng kene. Saka ngendi kowe? Inggih, mboten saking pundi-pundi. Ora saka ngendi-endi piye? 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 Ora saka ngendi-
Aku didhawuhi Prabu Pandhasmara, calon wong tuaku kon goleki kowe. Kowe malah ning kene. Ih. Nyuwun pangapunten. Menawi lepat diagung pangaksami Kakang Mas. Ingin dados Pandhasmara kala wau. Sapa? Kula, Mas. Kowe. Inggih. Wah. Edan. Wah. Edan. Wong gerang kok tekan dindi kowe malah tenguk-tenguk nang omah. Pedro ngopo? Sing dituthuk niki sing mak celeng kula. Tambani wae piye? Saged napa? Iso. Mbok nyoba. Tangane gedene semono. Nggo nyaduk ora. Wah, Kresna kakangku. Pon Kakang nglakoni tapa? Si Adi tak takoni kowe mau nalika goleki Sedewa. Ana gendaka sing tiba ning ngarepamu. Ana. Saiki nendi? Jarine Durna bapakku isine wisa racun. Mula banjur dijaluk Durna bapakku aku ora dikeparengake nyekel wujuding gendaka. Lho. Gendagane digawa Durna. Iya. Waduh. Lah mongko kuwi wujuding Wahyu, kang aran Wahyu Tirta Kabulayat. Lah kok malah meneke Durna ki kepiye Werkudara? Wah, lah wis iki senengane ngono kuwi kok. Ya wis. Wis meneng. Meneng wis ora omong. Cerewet ajar. Ya menggenake omong niku isine Wahyu kok dadi diparingke karo Durna niku pripun? Petro, Nun. kowe rak sok maling to? Nggih. Kowe tak kongkon ning negara Ngastina. Nggih. Meneka beteng. Oh nggih. Iso nyolong Tirta Kabulayat wujuding gendaka. Njaluk apa tak turuti? Yakin? Iya. Iku ora hapus-hapusan lho iki. Ora. Kang dihapus-hapusan ditenono. Ora Petro wis to njaluk apa tak turuti? Oke, tak mangkat kula. Ning entuk lho liwat dhuwur barang itu. Sakarepmu keprigelamu nggonmu nyolong ketono. Siap. Sering Astina Maha Prabu Duryudana lonang ngandika duarining Sun Werkudara Bapak Durna wonten dawuh Ger menapa menika ingkang winastan gendaka isi Tirta Kabulayat leres anggen kula glembuk saking tanganipun anak kula Werkudara mongko dawuhing para Jawata sinten Kurawa ingkang saged ngunjuk mboten kitang setetes Tirta Kabulayat menika badhe jaya mbenjang Bratayuda jaya pinangun nggih lajeng syarat syaranipun menapa Kakang Durna syarat sranane kepiye supaya
Tirta Kabulayat iki sarata dening para sata Kurawa Kakang Mremban ing tansah marpamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu Om Mastu Mama Sidam Skaring Bawana Langgeng Putulun Ger Duryudana Wruhanira Kulup ulun dewa saka Kayiwangan Manabda paring sabda kelawan jeneng kita Kulup miturut pengendikaning Sang Hyang Bathara Guru sapa ingkang bakal ngunjuk tirta Kabulayat yekti kudu siram jamas Dewa Sraya kanthi nganggo sampo biyore kanthi cara mengkono wis resik lahir lan batin kita yen wis kelakon siram jamas Dewa Sraya kita diwenangake bakal ngunjuk tirta Kabulayat wis nggih cukup semono kang dadi sabda ulun kundur makayangan nggih Duryudana Bawadana Wonten dawuh mireng menapa sajaipun dewa sampun narbuka pepadang tumraping para sata Kurawa Kurawa kinen siram jamas Dewa Sraya sedayanipun mangke lajeng tumuli ngunjuk tirta Kabulayat menika mboten kita namung setetes-setetes Lah ngaten Kurawa dipun ketapaken pados sendang ingkang wiyar sami siram jamas wonten telenging sendang. Monggo Ger kula dherekaken Ger. Wong pinter-pinter kok dihapusi kok kena. Ha iki mbiyen ndekno maling e. Mula namung kok nyolong gendha kaya ngene iki. Bebungah sing tatamasa Sinun Prabu Ndarawati mesti tumpuk matikel-tikel. Iki nek aku ora golek ijol konangan iki. Iki digawa mlebu nang mburi. Lho, menika kados Ki Lurah Petruk. Lho. Iki rak Prastiwi to? Nggih. Kowe saiki suwita nang kene to? Nggih. Oh ya syukur waton rumah tanggane ora kacau. Mboten. Lah pripun enten napa? Duwe kendi. Gadah. Niki semanten Pas. Tak peke ya. nggih. Tulung ngisenono banyu seprapat kendi. Niki diseni banyu. Heeh. Kowe kepuyuh ora? Lah pripun to? Lebokno ning kendi iki sisan. Ajeng kene apa ajeng mangguna-guna Ora, gak iso. nggih kula tak teng toilet. Ya, Sampun. ming sithik mesti. Gimana kan mboten kebelet kok. Ya wis ora apa-apa. Karo golekno uyah sak gegem. Oh nggih. Lomboke rong gegem. Nggih. Diulek Nggih. cepet. Nggih sekedap kok adi susu-susu to. Wis cemplungno nggon kendi iki. Nggih. Kuwi apa kuwi? Benah telek pitik ngoten kok. Cemplungno kene sisan. Kok ajeng kene apa? Wis to ge wis. Nggih. Wis ublaken duglak. Wah, lintrek kaya ngeten Wis men. Ya, Kurawa ndo tekan kene bar do kramas terus dinai tetes-tetes. Tes. Terus do mendem dhewe-dhewe. Tirta Kabulayat. Mulih Tirta Kabulayat wis tak gembol nang kene sengara aturke sinuwun Prabu Ndarawati. Sedaya sampun jangkep, Ger. Nggih.
Samenika gandeng Bapa Durna ingkang saged boyong tirta kabulayan Bapa Durna ingkang kula aturi ngrumiyini. Lho, mboten panjenengan menika Nalindra. Mboten panjenengan ingkang ngrumiyini. Kakang Durna sing nomor 1, Mendingke Canda Kurawa ngono lho. Oh iya Dik Patih. Tak ombene. Ora ketang setetes ya Dik Patih. Sing penting dayaning tirta kabulayan iso tekan jiwaning Kurawa. Tekan jiwaning Kurawa. Durnaina panalingan rumajaring ratri Linenggak jangganira kapisanan. Pripun kok mecucu-mecucu? Napa Tirta Wahyu kanugrahan niku kecing-kecing ngeten iki nggih. Saniki rada pedes ya Dik Patih. Coba sampean. Nggih. Pokoke kudu rata. Nggih. Mangke riyin. Dewa apa nandur lombok apa ya? Kok isi lombok pirang-pirang? Isi lombok pripun? Niki lho Mang Mate. Isi lombok, wah gek banyune regete kaya ngoten niku. Lho, wah, panos maning jajalan lan nika Dik Patih. Petruk mlayu teng dhuwur betang nika. Weh, lah kecolongan iki. Wasis tenan kowe. Lho kula ngene teko kudu ngrampung niku diasta. Iki mengko bakal tak paringake Yai Prabu Puntadewa. Nggih. Tawanake Kancing Gelung Kusike Petruk. Nggih. Terus Wis tak janjeni kowe tak paringi dhuwit 400. Alhamdulillah. matur sembah nuwun. Matur nuwun. Mendadak nangis barange ngopo? Salamipun gesang tringati nyekel arta kawan atus. Matur nuwun sinuwun. Iya. Nyo Tampanono. Abang. Iya. Kok mung siji? Kuwi pira? 100. Ngawur. Kene. Iki tak gelar duwite ya. Nggih. Tulisane ana pira cacahe? Ning pojokan pira? 100. Pojokan sijine 100. diwalik. Pojokan kene pira? 100. Pojokan kene pira? 100. Jumlahe 400. oh, bekas pelawak sampean. Kok meng dapusi kaya dagelan wae. Duwe digelar pojok ana pira? Pojok ana pira? Wah. Lucu tenan. Ngapain truk anjur begogok? Dapusi aku kok. Kaya sekae ndor sinuwun Ndarawati iki piyai pinter e. Dampyak laku ning Kurawa Werkudara. Yo. Anggra sesumbar lindhu bumi konceng kumaludhuk
ing hong Werkudara Artamarma jaluk tirta kabulayan jebol dadamu. Wah! Oh, mati. Wah! Wah! Saya suwe saya akeh sifat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. Tirta kablet wis ana astanipun Kakang. Ya. Ayo mlumpuk marang negara Ngamarta. Padha bebarengan kembul bujana ngunjuke tirta kabulayan. Iki daya kekuwataning para Pandhawa ngene bakal besok napaki perang gedhe Yayi. Yo. Kresna kakangku mengkari manut. Purnaning gati wit Pramadya Wusana niskala ora ana siji apa. Kakang Semar maragake paringa pangandikan. Nggih. Menawi mboten kula ingkang matur mboten badhe rampung. Namung nderek klungsu-klungsu menawi udu pergelaran menika mugi saged dipun tampi apa dene mboten kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Kula pribadi lan kanca-kanca sedayanipun nyuwun pamit madal masilan menawi wonten lepat nyuwun pangaksami Ndara. Iya, Ki Kakang Semar ora dadi ngopo Kakang Semar? Nggih.